Pak geger, Pak. Geger piye? Leres ngendikane bapak. Karang kadempel ketekan wadyabalane Betari Durga. Terus kula diutus Narantasena kenyuwun bapak donga ngusir setan. Gampang. Anggere eneng demit teka kowe muniya teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Iya. Iso ngusir setan. Wis to, unekno ngono kuwi ora do mlayu. Oh nggih. Bagong barang ngapalke. Piye, Tru? Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana? Ora. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Tak apalke, kowe engko ngetutke aku teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Bagong ngapalke ben ndang do minggat demite. Teguh yuwana slamet. Slamet ning gone teguh. Waduh, angel aku ki nek kon ngapalke iki kangelane. Tru. Piye sih? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh slamet. Aduh. Teguh saka Teguh slamet yuwana. Yuwana ning gone teguh. Wah, kangelan tenan iki aku iki. Ayo utek wis bener kon mikir angel. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Modar dening aku wae. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Waduh. Biar